nyata lamun mau sapa sing nyambung ayo kudu tanggung jawab Satria nyata nyata lamun Satria Gedipati lah kamu kali bata ya isa bae model kaya kana belum tanggung jawab gue sak cerit ngono kata ini laku kita kaya ngono kuwi laku wedok kok gini ya sing ngancel kene sing jawab penting metu kok ilang pegele ngono ki jadi wong kacang Banyumas iki oh dadi A. Carane Solo ki sego Banyumas. sega. Carane teko Banyumas. Teka. Pomo nongko. Nangka. Pomo bapak ning pasar nggawa oleh-oleh nongko tok. Bapak nang pasar uli-uliye gawa nangka tok. Dale bandul. Kebadul kepriwe? Dale kapok. Ya ora lah. Lurah Pasri lho Mbak Eka itu nganggur ngiling-ngiling Banyumas ini jadi bintang tamu nih berpedalangan paling ora 15 juta Sopo? Eka Ora mau nyelok sopo? Pak Sri Pak Sri Sularyo sopo? Bapak lurah Apa yang kene? udah lagi deh mau wedok ya ini lega barang Ya aku kiwat mau ora ro riko tenan Pak. Tenan. Ora ro tenan. Sehat Pak? Kena cair. Asik, Pak. dia pokoknya bapak itu akan kirang pangapunten yo kaya ngene iki modele wong Banyumas iki. Lah, jenenge wong Banyumas ki amanane Blaka Suta. Misale nang kene arep nyair ya, air apa? Oh itu. Oh itu. Wah. Jerit-jerit kaya ya itu masih rot halus. Alah, halus-halus misale ana kebakaran malah gawat. Misale ana kebakaran tolong kebakaran wis santai. Ini cara Banyumas. Tolong kami kebakaran kepriwe tekan ae lati dulu ngono kok tekan kepriwe. Ya kuwe lah. Marah raja bungu. Dasar Satria. Prawira. Prawira. Ayo ya siap nang gebuken gamelane sing banter kok nek misale nganti foto ceklek tak jaluk rapakurasi. Nanti balungane kok ceklek sesuk dilaksike. Yang kene digebuki lho ya. Eling kula eling. Loh, pipiku. Iki umur dapur lah mau main. Sembel kok iki lho. Dengane sing
Thank you.